Budak loro salendra selopret belo jeret panung para ingkel macam-macam bujangan Elia Ibrah Ustaz dengan Hunan Reyang Ranyoto Yawe Gebiro Palapahiro dening Sang Prabu Sita Kakang Sumundul Prabanyo Prabu Sita Kakang laporan paning Kakang Sangga Langit mon Kakang kang sagu bareng pabiyantu sinuwun os Tidone mati.
mangkane operator Cilik sang pacan gembong Cilik sang pacan gembong kang sapa gawat kang bisa Estiti mangsane Onteng Ibasibis Wah Wah Somen
자모 놓쳐요.
Jalmo Pranajaya. Masih bersama Jalmo Ngron.
Jagat loco sanggrek-sanggrek suwarane ana paran jalo mangan jelo Masih mas isun sing kepingin penyumbelian pisan isun sing peduli anak isun sing ana omah ya ana pakisan mikirake ibune uripe setelah Masino suketemas isuk sing kepingin banyu beralian pisan isuk sing peduli anak isun kang ana omah ya padha pakisan mikirake ibune uripe setelah jalan senggrek-senggrek suwarane ana
ombe sungate pating leleran reggae penyone pating desa masio seketemas isem sing kepingin banyu berlian pisan isun sing peduli anak isun sing ono omah